Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kawan. Aku nganggo background GoPro Create. GoPro Create ini saya tanggo gawe kandang. Lho, kandang pengen opan-opan tiba yo energine ora cocok saiki tanggo ada pupuk kandang. Telek pitik kena nggo ngampok jagung, ngabuk wineh pari lowemu. Kuwi olehku pesen ya kanggo langgananku dhewe kono. Wong opan-opan pitik aku njaluk sate pak 200 sak. Kena nggo ngabuk sawah, jenenge sawah ora nek abuhe organik iki ya mati nggih rabuane kurang apik. Hasilnya pertumbuhannya ya kurang apik. Nek mambu organik ngono kuwi mbah piye-piye pupuk-pupuk kandang mbah piye-piye tanduran iso apik, iso adem, iso wijul, liur-liur, abuk rasa akeh-akeh sithik ae. Wis to. Ora usah akeh-akeh ngabuk. Ngabuk akeh-akeh marai apa? Marai oleh akeh bel gedes ora percaya aku. Tergantung alam. Pokoknya awake dhewe iki menyatu dengan alam. Ndelok tanduran iki kurang nutrisi apa ngono. Ora usah mbok peksa, mbok kaya mangan akeh terus lemu gak iso. Disurvei, dicek tanduranku kok ngene iki kurang apa. Wis awake dhewe kudu iso memprediksi. Syukur-syukur iso ngomong karo tanduran, kowe iki kurang apa to lah. Dari apa ki mung nyurvei iki kan ngerti. Awake dhewe nyurvei iki padha karo omongan karo tanduran. Terus muncul neng utek kene iso gambar, iso omong ngene kayak iki ngadem gak iki ngadem. Angene kok kulon aku madhep kulon wae lah. Nang mripat garing rasane karo nyurvei lho nggih wong ngarit. Wong ngarit nang pinggir pari-parinan kae karo mbabati pari pulang. Bolak-balik kon ngudari Hono Coroko ya sono kuwi lah gaweane sapa Hono Coroko. Hono Coroko Data Sawala padha jene monggo Bathanga ngata bogomen dewe luwas pada tara cana wis kuwi. Mbonggo ya sekarepem ora mbonggo ya sekarepem aku ora ngakon. Cuman tinggo apal-apalane ya apal. Adi sapa wong kondi jarene wong kono. Lah wong kono kok nyebarno Hono Coroko ning tanah kene iki wong kene iki padha bento-bento. Wong kene iki wong ngerti-ngerti kabeh, wong dungdeng-dungdeng kabeh jaman biyen. Sing diarani Jawa kan ngerti Jawa. Ngalah. Kok lebone pahaman apa ya panggah di sumanggano tapi ditampa lan orane ya karek sing lakoni kan. Ora sampe peksa-peksa mbok kon iki aja. Lah kowe meksa ya kleru neh. Jawa iki kondang-kondang iki. Ada saiki sing viral jadi alien turun ke bumi. Iki ya fakta. Masa orang awake dhewe manggon kan kono wis manggon dhisik kan. Jenenge kono kuwi tetep njangkung. Sapa ae sing arep menghancurkan tanah Jawa. Musuh ya wis kuwi. Tameng pertama. Kono energinya luar biasa. Belum ada yang bisa menemukan. Belum ada yang bisa menandingi. Paling wong pinter-pintere wong gawe iPhone, gawe Android, gawe apa, gawe nuklir. Nang kono iso ibarate miber tanpa bensin, tanpa solar, tanpa pertamax, tanpa mbah dengan energi alam. Gotong watu gedene sak gunung-gunung tanpa tenaga bego, tanpa tenaga katrol, tanpa liya-liyane, tanpa helikopter, tanpa pesawat, langsung. Lah kuwi digawa nanti cak sin watu gede-gede sakmono kuwi kok
ora nganggo bego, ora nganggo pesawat, ora nganggo apa-apa. Wis kono wis luar biasa, guys. Leluhur awake dhewe biyen ki luar biasa. Belum ada yang bisa menandingi leluhur kita. Gen Jawa. Jawa ya ora mung iki tok, Jawa ki sepertiga dunia ki Jawa. Ya ora. Segara ki ya langgek pirang dina segara. Bisa membelah daratan ki langgek pirang dina, langgek inginane. Ndek biyen wis padha karo ngene iki, sawah kene iki, langgonku kan ledokan, lor ke geneng. Lah ledokan ki diseni banyu kan otomatis jadi segara ya berarti kan ngono gambarane. Langgek pirang dina. Lah jaman biyen lah. Kodang. Wong luar apa menghancurkan bumi Jawa ndak bakalan bisa. Mulane dadi wong Jawa ayo bangkit gen Jawa. Nah wong sing duwe gen Jawa ku sing piye casin? Ya wong sing gen Jawa ki titikane gampang to. Angger frekuensine hampir sama, hampir menyamai, kuwi gene mesti wis menyedaki. Sithik oke wis enak. Ngono. Gen. Dari apa? Tanpa unsur paksaan. Ya netral lah, energi ki netral. Ora usah nganggo sandangane sapa-sapa, nganggo sandangane dhewe iku temone digoleki nganggo sandangane sapa-sapa ora bakalan temok. Percuma pas kesel nganggur, kiamat kurang rong dina enggak bakal temok. Golek hukum alam kudune nganggo gene awake dhewe. Dituduhi karo gene awake dhewe. Gen ngarane genetik. Aku ngomong ngene iki ket biyen ngono. Tapi gawe YouTube ya lagi-lagi iki trono dunung. Langge-langge iki mulane langge tak rekam. Lah saiki lho langge ndelamak kuwi wis akeh wong ngarani ndelamak ku sehat. Padahal rikala jaman semono aku wis ngomong tekan semono. Anggere wong tuwek kok ya orang patek tuwek wis ngri-ngriken apa sithik pegel linu rematik cathek bengek. Kowe iki ndelamak aku. Ndelamak ora usah sandalan ki kowe iki kesel nganggur tapi sikil lemah awakmu ora iso menyerap energi bumi ya ngono. Bumi ki ibumu lho padha piye jal. Lah nek kowe dipisahno karo mbokmu terus perasaanmu piye? Pikir dhewe saiki kowe dipisahno karo mbokmu perasaanmu piye? Ujung-ujunge engko mati ya dipendem nang ngene mbokm kan. Mbah piye-piye nang dhuwure mbokm. Nah saiki urip nang donya moh ngidek lemah. Moh salaman karo lemah. Ayo lucu. Janjane sing waras ki aku apa kowe? Janjane sing waras ki aku apa sing ngekeki doktrin tekan semono. Kok kowe ngarani aku bento, ngarani aku gak waras. Janjane lho aku takon, sing waras kuwi sing ngarani aku bento sing ndelamak ngene iki, apa sing ngarani wong kok gak resikan, wong kok kemproh ndelamak ki rusuh lah. Kuwi berarti kowe padha karo ngomong ya awakmu dhewe, padha karo ngandakno awakmu dhewe ngono. Lha apa? Wis bayangno ae. Kowe dipisahno karo mbokmu berarti kan wong sandalan ini gak ndelamak, ora kepok lemah kan sikile. Padha karo dipisahno karo mbok. Perasaane piye kuwi pikir utekmu ning kono kudu waras, cerdas. Meskipun kowe urung tau mangan pelem, iki tak dodoi kasarane pelem kuwi rasane legi nek mateng nek jek nom yo kecut wis ngono tok. Lah kecut lan legi ki ngopo? Ndelamak. Ngono, ndelamak wis tau ndelamak. Lah ndelamak ki model piye? Wis ndelamak. Nek ratan iki ndelamak wis ibarate ratan, krikil, watu, suket, ibarat kan ngono.
Mulane rasane peleme kecut, cepet, legi. Ya kemlampo kan bermacam-macam. Ya suket, ya kerikil. Kerikil padha karo watu. Lemah, banyu, pasir. Ndelamak wis to ndelamak. Aku kondo niki apa syukur wong tak kandhani iki lho mumpung ana YouTube ya. Nek iso men dirungokno karo wong syukur-syukur gelem padha sadar. Aku urip nang donya iki mau ngelingno. Nek gelem ngelingno sapa? Ngelingno awakku dhewe ora ngelingno sapa-sapa. Iki ya mung curhatanku kanggo keluargaku, kanggo aku karo anak turunku ibaratnya aja sampai kelebon doktrin sing konggone kono-kono. Upama kelebon doktrine kono-kono. Yes, ora bakalan mempan soalnya gene wis dhewe. Gak iso. Suatu saat tetap sadar ngono. Oke, segitu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.